Hiro Mikano. Megan dulu. Oke. Megan mau nyanyi apa? Apa? Gulune Megan. Nek iki nggih. Gulu lokal iki. Nek gulu lokal nggo ngombe ya pancet. Tapi nek Megan ke ombenono kopi ora ketok galer serut. Serut. Mosok ngono. Terus wong wedoke pancen indah. Nggih. Piantun putri cinta keindahan. Loh, tenan no. Tenan. Nek wong lanang iki paling-paling klambi wis ngene. Biasa ngene iki. Nek wong wedoke pemane nganggo kebaya ya difayet. Heeh. Dias. Rendo. Terus pomo gelungan ya dituki kerli-kerli. Heeh. Aja meneh sing ning jaba. Lah, sing ning jero dituki rendo. Terus kene ya direndo. Kok iso ngerti ya. Ngampe kaya taplak meja ke direndo. Padahal renek sing ngeruh. Nggih. Ero ya nek pas mepe. Nggih. Oke. Niki Mbak Megan dulu. Ya. Nambah Ngalamune ngati ya, ada langgam. Cocok. Sik nganggo bawa ora? Bawa no. Sing bawa apa wiraswara genti pisan-pisan. Bawa no. Apa jenengan dhewe? Anu Pak D yang bawa. Pak D. Aku bawane apa? Enggak tahu makannya. Pelok pira ta pelok pira, Mas? 6. Pelok 6. Nggih. Bawa pelok 6 ya. Napa-napa manut. Wis tak golekne. Sing dawa apa sing cekak? Sing ndek Malah diri nonce ngono. Iya. Kangka dulu. Abah Kiron. Raroncen melati. Jangan tepuk tangan. Loh. Ya ben to ngapresiasi. Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Ombone. Wis ketemu Megan karo Hiro Mikano. Nah, sing nang omah enek apa-apane. Serupane ra memper nek roh dhuwit ngiyip ae. Wong wedok padha. Saiki malah gregetne lho anu Mas Petro. Kok iso gregetne lho. Wong sak bojoku ayo nyinden. Nggih. Nek karipan ngoroke ya ampun. Ngoroke jangkahane ra pas. Selaras rapleng. Lah ngoroke pales. Gue ngedeki Pak Camat mampir nggonku. Pak Irun kebengen nunut turu. Ya. Bojoku tak jawil, "Jo ngorok Pak Camat turu kene." Lah kok lagi mbapan ya, Mak. Ora ajek ya jangkane. Gajek jangkane. Nggih. Ngorok bantere tak gugah. Dik, Pak Camat turu kene aja ngorok. Lah kok tangi lah karo gugur, lungguh karo kukur. Nyapa? Neh. Alah. Malah nawani aku ya wis aku ya. Malelo cat katon. Katon cat katon. Ora ben to kok. Kaya lelembut. Tak katon. Tak jae cat katon iki kaya demit ya lho. Neno. Rina wengi hamung dadi impen diweni naskah Mas Undung dadi toprak nggih. Aku dadi ratu. Nah, patihku pekok. Kok iso pekok lho, patih apik lho. Paman patih padha becik ya paman. Lah kok jawabane nggih sinuwun, becik ketitik ala ketara. Oh, alah, toprak kok pekok. Aku nek wong loro kuwi sing guyune seneng kowe rame. Kuwi hiburane karek ndelok aku tok ngono. Kowe iki piye nom-nomane wong loro. Pripiye, Pak? Sip, Pak. Nek wis jarikan terus nang kono gelung. Wah, apik. Pripun? Piye to? Nan. Keprakane bianter. Jek-jek cedak mik kok. Mike ora kaya saiki ngene iki ora mike bathok kok biyen iki. Cedak mik jek nu banter. Mike ora ngene iki bathok. Mik bathok. Dek.
Teko ndi meng, teko ndi meng. Bebuntone. Bebuntone pantes diku Pamunten Mas Petruk. Siap. Kula wau telat. Lah. Ning jejer kula mboten mriki. Weh. Ajane kula wau rak jam 4 kudune teko kene. Nggih. Nggih. Keblaso sampai jam 6. Lho Lah kok iso Kudune keblaso? madhep RRI. Nggih. Kene ta? Ya. Ngarep bablas ke teko ndakan Mogot Ancol. Lah sebabe lho. Numpak tran apa ku lho? Bus sing ku. Bis lho. nggih. Bus Transjakarta ku lho. Enek bayek nangis. Lah terus. Dimiki karo mboke moh. Mik moh. Lah kok mboke muni ngene ibuke. Engko nek ora gelem tak wehne lik kuwi lho ngono. Lah sing diduding Sampean. aku. Nek moh tak wehne lik kuwi lho. Lah tak tutne ngampe ndohan Mogot kono. Sida diwehne apa ora aku ngono. Lah kok bayine wis gelem aku ya ngangkrak mulih. Aja neh kok kuwi. Nuwun sewu lho. Iya. Mas Petruk niki cerita saestu. Ora sida di. Abahe kiren ku dagelan wis kondang wis Ya. teko luar negeri. Ya. Indonesia pokoknya dari Sabang sampai Merauke wis tahu kabeh. Nggih. Wong numpak pesawat medun ke bandara pipis niki lho. Kleru toilete wanita ora ngisin-ngisini wae. Lah kok ora enek tulisane kok. Enek kodene lho. Gambare peh padha, gambar Bali kae. Heeh. Lanang wedok meh padha. Iso Aku kleru iso toilet bahasa wanita. Inggris, woman, man ngono apa mudeng. Mlebu ngene WC-ne wong wedok suwenene Cina. Weh, pripun? Ayo ngancau. Apa? Ini untuk wanita, enggak boleh loh. Aku ya tenang ae. Lah iki ya nggo wong wedok. Aku cerewet ae aku. Tawa. Iki ya kanggo wanita, nggo sapa neh aku. Aku terus muni lempo piye aku. Lah kok Cinane karo ngalih. Ayam bocao, bocao. Lah Cina tuwek. Tuwek nek dikelo jek enak. Apa gori kok. Yuk. Kelon. Kanthi dununge wong kuning ingkang mawe wuyo Yo, Mac. Sip. Megan Ya. Collins O'Donoghue Williams. Ya. jenengmu mbok dilih sing gampang ngono lho Nduk, kok. Jenenge Megan- dawa Megan semlikiti seliliem. Penerusnya siapa? Rupa kaya ngono kuwi ndang diganti sebelah ngono kan ya apik kok. Oh, Dadi nang ndi sebelah. tablah ngono ae kok. Megan semlikiti ngalekan selem-liem. Angele ram. Sing penting iki dudu jenenge rasane. Jenenge apik-apik nek mung matang-matange apa. Jenenge Ida Siswati kok. Kok penting rasane kok sampean jek iso. Ayo, Nduk. Yen tak rasa yen kuwawa rasa cerah ning ati tanpa kelingan kembang ning netra kodho aku rino wangi pancen nyata yen sirupa nanging aku wis kepacut tresna angel kon kuwangun jati pamujiku kok disawa katekan setiaku katresnanku Jan, suarane pripun sedulur? Oke? Wah, Jan. Gulune dawa. Ah, nggih. Wah. Nek Jan. gulune dawa ki mesti landung.
Weh. Ngomongnya sapa? Banyak ya. Ah nyatane ula ke sak awak gulu kabeh yang ngeses tok. Ning ra ndase dawa. Hah? Ndase mlebu metu dawa. Bulus kan ndase mlebu metu. Gegere atos goblok. Ora ndek swara ning gegere atos. Masa? Heeh. Ya wis. Yen Tresno tansah mayare karo merem Megan iki. Nggih. Wah, Nek nembang mripate merem. Sebabnya apa kok anu matanya dipejamkan itu sebab? salah satu alasan saya sangat menikmati. Oh, nembang. menikmati. Bojoku Iya. ya merem kok, gak nek merem. Nek menikmati ya merem, malah kebacut saiki picek. Opo? Terus kedua ini Kedua? bukan budaya, bukan musik asli saya. Ya. Jadi saya harus fokus sekali dengan Alunan nada. dengan laras, Ya. dengan cakapan Ya. gitu. Oh iya iya iya. Alasannya ono. Nggih nggih. nggih. Yo. Kaya ngapa ibu bunga rasa jroning ati katakan setiaku tanpa arah bejo konku urip iki. Jan. Dongongen Napane? Napa? sing mirsani ngampe ndomblong. Masih sing nganggo blangkon Kulit apik, pasuryan apik, Nggih. dedeg apik, Ya. suarane apik. Iya. Wis ngukup sak sembarange. Weh. Nan. Cara panganan iki rasa doncek dilek sak kulit-kulit enak. Hiro Mikano. Hiro Mikano, monggo. Kumbawa, kumbawa. Kumbawa jineman Hiro Mikano apa? Mau jineman apa? Nggih. Napa? Anu nggih jenengan nggih saged. Lah Nanging keparengi wau napa? timbukan nggih kula klasik. Nggih. Wau rujak jeruk nggih klasik. Nggih sakniki apa? Saniki anu nggih. Sigra. Lagu napa? Lagu anu jali-jali. Oh. Jali-jali apa jula-juli? Jali-jali. Jali-jali Jakartanan? Nggih. Oke, yuk, Co. Ya, dados. Ya. La, la, Dia si jali-jali. Hai sayang, lagunya enak, merdu sekali. no, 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 no. Dia si jali
Nggih, tepuk tangan untuk Hiro Mikano nggih. Ha, nggih, iki Abah Kirun. Nggih. Niki wau pamundutan sore mau. Monggo. Arep bawa napa mau caping gunung. Ya dipinangkani napa Nomor 3 King Megan. mboten niki sing Sinten? bawa enten sing arep nyumbang. Sinten? Mas Tukiran. Ya coba kaya ngapa kontribusine penonton perwakilan penonton satu nggih. Yo Mas Ya Tukiran. Mas, ya Mas, Tukiran. Gendang mriki paring hiburan. Monggo-monggo Mas Tukiran. Sampean mriki caos hiburan Mas Tukiran. Wah jan. Monggo. Monggo mriki Mas Tukiran. Monggo. Lajeng mriki Mas. Mriki pun wonten mriki, Pak. Nah, Mriki wonten mriki, monggo. Nggih. Pun pinarak mriki. Sandinge Mas Yudo mriki lho Mas. Ben disoting, Mriki, Pak. mriki, Mas. Tuh munggah. Sampeyan nek madhep rono ora ketok nang TV. Jenengan kok. mriki Mas. Mas Tukiran, panjenengan mriki Mas. Kene lho, Ran. Mriko. Nah, salahe pengen bawa kudu Mangga. Nah, ngono kan. Ku sing nang omah kan ketok. niki disiarkan secara langsung TVRI. Lungguh nginggil. Nggih, Nah. kersane ketinggal. TVRI Nah. Stasiun Gambir. Nggih. TVRI Stasiun Gambir. Dijupo anune, mikrofone dipendet. Didudut. Nah, ngoten nggih. Monggo Mas Tukiran iki asli Piyai Klaten nggih. Nggih. Caping gunung ya Mas? Nggih, oke. Ya. Cek buka tulisan. Oh, nganggo catetan. Iya. Rantang kurang 3.000, piring kurang 4.000. Mendring. Nggih. Yo. Saben bengi saben bengi nyawang konang. Weh, nggih. Lumayan. Yen memajang mung karo janur kuning. Wah, nggih. Iki karo maca layang Sugeng Dalu Pak Dalang pagelaran Ringgit Purwodalu menika dipun siaraken secara langsung live streaming 1 radio streaming Jos Pro FM Metro Lampung, 2 radio streaming nggih PSMS OY. PSMS niku penggemar sejati Ki Mantep Sudarsono. 3 radio streaming Andika Multimedia Jakarta. Nyuwun lagu ngenteni nuwun saking kula Mbah Joko Jos Pro. Nggih. Oke, mungkin. Kabeh sakniki enten kok. Oh ngaten. Apa ki? KSFC. PSS. PSMS. Nggih. Aku rawani arep gawe ngono kuwi. Lah Pripun, apa lah lho? napa? Ndarake Ono nyairi-ngiris. penggemar PSK. sejati. Penggemar sejati Kirun PSK. Ndarake diremo aku engko. PSK, penggemar sejati Kirun. Nek dituntut ya enek lho. Apa kuwi? Pripun? KFC, Napa? Kok iso Kirun Fans Club ngono kan loro kabeh. Keren. malah kaya restoran. Malah kaya ayam goreng. Monggo, lanjut. Kembang wae. Kembang wae weton gunung Iki eneng meneh layang nderek Mangayu Bagyo sosialisasi Kanwil Pajak Jakarta Barat lan RRI Pusat badhe nyuwun lagon Kijing Miring langgam proklamator lanjut Mares 45. Nggih. Dalam rangka memperingati bulan Bung Karno. Salamipun kagem sedaya pandemen wayang kulit, kagem rencang-rencang PSMS saking kula Supriyanto. Nggih. Oke, monggo lanjut karo bawa karo maca.
Pacitan sarwi iki eneng layang meneh Pak Dalang nyuwun jula-juli Surabaya saking kula pedagang nasi goreng munajat. Lah iku nek dituruti kabeh jam 10 awan durung rampung. Jane sing apik wayangan ngene iki ya telung bengi. Nggih, mangga. Panas Aku bengi iki gandrung karo Kunti. Sinten? Semarang Mangejawantah. Oh, nggih. Batane suarane Babu Kunti jan Mbah Narto. Narto. Gek sing bawa ki suarane Klaten ya arum. Nggon ku enek dalang sakyene tanggapane turut punden. Lah sebab suarane padha. Redu pawur pakawur murahat. Tekarane kajurit. Yayi Werkudara Yayi. Terus tekakaku apa sak kotak padha. Masa Werkudarane pilek. Monggo yuk lanjut. Panas udan aling-aling cabe gunung. Ya, Arjuna bisa dibacut nggih. wonten dawuh Koko Prabu. Mbok disisekne ta kok Wong jane dalange ya ngono kuwi lho. pilek barang dalang. Werkudara ana dawuh apa Kakang? Ayo lanjut. Ya didindingi montor. Adyan wadon sarwi lanang minumane banyu Yo, Nduk Wahyu. Sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas Tukiran. Paring bawol apa ki caping gunung langgame Nduk Wahyu. Oke, ya. Nenu nenu. Dek jaman berjuang. Wah, suarane ya arum. Jora kelingan anak lanang. Pengen tak openi. Engko serampat apa dangdut manut aku. Iki putra Pandhawa isih genep terus. Ya. Mas Kondang Sutrisno nunggoni. Ya. Pak Untung ya isih lenggah. Ya. Kanca-kanca komplit kabeh Mas Kasmat lan liya-liyane. Ya. Yo. Jarene Not katurunan sing dikadang pengen nate janji ning saiki apa lali sinande-nande
Samijan ndi ya, Samijan ya. Weh, ya ayo. Nguyek beras. Kancani kae wer, ya wer. Jebul ning kono tak goleki. Syuting kae, Mas. Jumadi terus edan. Wah, ono siji meneh. Ayo Pak, nyerak kono lho. Luar biasa. Wes. Ambakno ngono iso ngepasni Rama. Iso lho. Lah kaya bawa ya apik, ngendang Bawa ya ya apik, apik. ngendang ya iso. Weh, nggih, joget Mas Samijan. Nggih. Wah, nggih. Nika pripun? Peneliti seniman Pripun? Kang Sarijan nika. Nggih, pripun? Peneliti. Kang Matius kala. Matius Peneliti Samijan. pripun? Engko bar kanggone Pak Mantap terus Kang Purbo, terus Nggih. Mas Mul, terakhir nggonku umbah-umbah. Sumpah. Lagi. Wis kursi iki kathok, kaos tak mbarne ben. Nggonku umbah-umbah. Ah, nggih. Nggih, iki siji meneh nggih Abah Kirun ya. Monggo. Ben iso anu napa niki mau pamundhutane iki pirang-pirang. Kijing miring. Oh ya, karo ngladeni Mas Samijan. Ya, nggih. Ya. Blarak disampirke mae cerak ra ngampirke. Ayo Mas, kijing miring Mas. Kijing miring. Dalan sepuro dilumpati pengen Ayo, Dan. makmur transmigrasi ayo Mbak. Kijing miring ayo Mbak. Kijing miring. Dunak ton Madiun krasa penak mo mudun ayo Mbak. Ayo, Kijing yuk. miring Ayo, ayo Mbak. Kijing miring. Ayo, penak lho Mas. Ayam yen wis ketemu, awan-awan jo mangan opo, mangan duren. Mas Yuda arep joget ayo ora apa-apa. Rabi prawan yang ati lara Mas. Hahaha. Kula sindir ngawalemu Mas. Kijing miring monggo Mas. Kijing miring petut di sebelah ke. Wis kegatut dikapake. Etan kali nyekulon kali. Tengah kali ra ono.
Wah, tuku kayu digawe gethek. Iya. Terus Ana sewek pinggire suwek. Iya. terus Tuku kayu digawe gethek. Ana sewek pinggire suwek. Rabi ayu kakan tetek bengek, rabi tuwek tak cipok matek. Ayo Mas. Ayo. ngopo? Iya tak? Iya tak? Bisa mengandung apa kok dicipok Buah mate? duku legi rasane. Weh. Buah duren dudu buah tomat. Weh. Rabi ayu larang regane, rabi sinden main maraya samurat. Ayo Mas. Lah kok asam urat ki lho? Pating celekit. Pating celekit. Pating celekit. Ayo Mas. Pating celekit. Pating celekit. Iya ta? Iya ta? Menyang toko. Kok tuku sewek. Terus Neng Pacitan kok tuku sarung. Rabi Romino irunge pesek, Rabi Megan kegeden irung. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. gaduh-gaduh. Ya ta, yo kok gathuk-gathuk ne. Kok ora gathuk-gathuk ne. Irumi kok pesek, Ayo to, ya ora. pesek irumi kok anu pesek to. Ya ora ya. Pesek Menyang adah rambutan. ayo menyang toko. Apa? Lampune padang. Iya. Terus Ya ta? nggih. Tuku timun. Enak rasane Rabi Romino, pancene girang. Terus Duwe bojo rum gampang apus-apusane. Ayo, lah wis tuwek yo rum. Dihapuse menak ngono. Serampatno Mas, Mas. Pisan kas Yo golek pisan keringet. Mas, serampatke. Yo, serampatke. Ndak dong. Ayo kek nek sing ngendang ke. lah Mike toto sik ngono. Kluwih Yo. dudu janganan. Ki nyambut gawe dudu dolanan. Ya. Durek. Nah. Komplit. Iya. Langgam sampun, dangdut Nggih. sampun, Nggih. lokal sampun, Jepang sampun, Nggih, Inggris sampun apa enggak Inggris bisa bahasa sampun. Inggris sampun. komplit. Komplit. Kowe mangan apa to Gan kok nyomak nyamuk. Wong kok oroh kono lahar ngulung. Ayo Wang Ora, Sulono. Wang ora. Sulono, Wang Sulono. Nek luwe ya luwe ngono kok mok tutup tuh. sampean Nek sing mok sawatne bekasmu mesti tak emplok Gan. Ora mangan lambemu nek bekasmu. aja dijak omong waya mangan nek sereten ni bahasa Inggris angel lho. Apa kuwi? Mbuh sereten ni apa bahasa Inggris e? Apa? Sereten iki lho, Mbak. Aku enggak Makan makan ngono ki Itu apa? lho, makan diulu enggak Susah kena iki nelen. lho. Susah nelen. ditelan. choking, choking, Apa? choking. Choking. Joking. Iya. Oh, kata ininya apa?
Verbnya apa? Verbnya apa? Jok. Choke. Choke. Oh. Choke. Joking. Joking. Oh padha ya. Nek neng gulu kok joking. Nek bojoku kan jengking. Kok iso mesti parake mrono. Lah parek rono lah piye wong nandur pari ya ora jengking. Apa enek wong nandur pari kok ngene ya ora enek. Iya. Wong wedok ki jengking iki nandur pari kok. Nek bahasane Jepang Apa? seniman Sasi Suro renek tanggapan ra duwe duit Apa iki lho? saku kurata. Nek renek tanggapan blas nyoro cangkeme. Kuwi basa Jepang. Oh. Nek ngusah pitik ya nek. Piye? Ora tekono. Matur nuwun Mas Nggih. Petro. Bacut ki le nyambut damel. Salam hormat kagem sedaya para Nggih. rawuh, Nggih. para tamu, salam budaya, lestarikan budaya bangsa Masyarakat Indonesia Jakarta, semakin luar biasa. jaya. Nggih. Amin. Monggo, nggih. Kula Bacut ki le nyambut damel matur nuwun Abah Kiro. Sami-sami. Pinanggih malih sanes wekdal makarya sesarengan. Pun dangu-dangu ya. Nggih. Muga-muga ning Jakarta meneh. Wah, Ora aku nyambut ning gawe desa ya gelem, ning desa-desa ya gelem. Mereka lah dek bengi karo Joko Klenteng. Nggih. Nggih. Engko bengi iki Kalih tukul. Yono Yono Tukul. Tukul. Oh. Tanggal 9 karo Joko Joko Klenteng Klenteng. neh. Nggih. Terus karo Kangko karo Yoyok ki Weh, Mas Mul. Nggih. Kula Wah, niku jan. dagelan ngeyel. Pripun kok ngeyel? Neng desa ya gelem, neng kutha ya gelem. Ora dijak nusul. Ha nggih. Kula nek ditanggap wong desa dikredit aku ya gelem. kok. Bayar esuk panen. Ha nggih. Nggih, mung kula nek mayang ning Jakarta itu semangat penontonnya elok. Wah, nggih. Niku nggih. Semarang nggih sae. Nggih, oh Semarang nggih apik. Sing sok nganyelke iki malah ning sekitar Klaten. Ning ya ora apa-apa, Klaten ya elok nggih. Nggih, matur sembah nuwun Kang Gareng, Bagong, piye to Le? Ya, Truk. Ayo gawe Ndara Permati sajake wis ngawe-awe. Ayo diceraki Truk, ayo diceraki bebarengan tunjung pangtrate. Soroting pandam sumuluh madangi pasarean ngenani wadana remu-remu galingan ngangrangan sang dyah manohon kung dyah manohon kung sungkem kuling Hascaraya Barata kasan muwaeka tono yeku wisanggeni moyo
Begegek ugek sadulita mel. Nggih, Ndara Permadi bapa lancur kula bapa bendara kula Den. Niki wau mlaku saking negara Ngamarta. Kepedung pun karo tengah dina kok ora diajak ngomong, ora diajak rembugan. Niki enten apa kok terus sakonyong-konyong kula sak anak diawe, ha? Kakang Badranaya. Nggih, kados pundi Ndara? Kaya mengkene lelakonku Kakang. Lelakon pripun? Anggonku bakal njatu krama Kakang Mbok Bratajaya. Teka nampa lelakon kang aneh-aneh. Koko Prabu Mandura ngersakake bebono kang sarwaing kang ora ana ing gumelaring Maracapada iki Kakang. Lajeng kados pundi? Mongko sejatine nalika semono dening Siwa Prabu Basudewa Kakang Mbok Bratajaya wis dipacangake kalawan Permadi. Nggih. Jenenge lakon adile kudu dilakoni kanthi pambudidaya sarta mantenging pangesti lan tansah nyuwun wonten ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat. Bilih samangke paduka Ndara Permadi saged mujudaken menika langkung sae. Tegesipun jiwa kasatriyan panjenengan dipun asah lan tiping panggrahita dipun grenda Den. Mengkono ya Kakang nggih. Turda maneh sok kena nggo crita karo mbok menawa kinodrat Ndara Bratajaya niku dadi jodho sampean. Sok mben keneng dinggo crita, keneng dinggo pengiling-iling. Ki lho. Ibune kulup, aku ki rabi karo kowe ora gampang. Leh ku arep entuk kowe iki tak rewangi ngene karo ngono. Mula nek arep do macem-macem neka-neka kudu dieling-eling jamane arep pedhuk karo jamane lara lapa. Ngono ya Kakang Badranaya. Nggih, ngoten niku cara cah sakniki istilahe bagian dari romantika. Ngoten nika. Oh ya, kakek niki kaya ngerti-ngerti ya. Romantikamu dhisik ya mung nulis. Nulis piye? Paling ku nek lagi seneng karo umpamane seneng karo apa kuwi senuk ngono. Apa? Paling kowe nguyuh terus uyuhmu tak nggo nulis. Semar dan Senuk. Bocah kurang ajar kaya Bagong. Keparengipun kados pundi Ndara? Tutna sak lagu jantraku. Aku nedya ngupadi bebananing temanten iki Kakang Badranaya. Lajeng ana ing ngarep iki ana alas. Ayo padha disasak. Mbuh tekan ngendi lakuku samengko ya Kakang. Nggih, menawi ngaten monggo kanthi mantenging penggalih sarta teguhing kapitayan suami kula dherekaken Gus. Buta Pandhawa tata kadiwisaya.
Sara maruta bawana bana marakana samirana lan warayang panca bayu isian gulingan limo latala wong wadon pirang-pirang dina iki kowe nglendhoti aku terus eneng apa wong wadon ah wong lanang apa kowe ora ngerti apa kowe ora bisa mulat marang glagat wong lanang eneng apa wong wadon ah wektu dina iki aku ngandhek jabang bayimu ya wong lanang Oh, aku yo ngerti yen kuwi wong wadon. Aku ngidam wektu iki wong lanang. Kowe kepengin njaluk apa? Aku kepengin mangan jalma menungsa, kepengin tak kemah-kemah balunge, kepengin tak sesep-sesep geteh sarta sungsume wong lanang. Iki ketika ngerak. Aja meneh kok jalma menungsa manjing ana ing alas iki. Nadyan tikus werok wae wis ora ana wong wadon. Oh. Wong lanang apa kowe ora bisa nuruti pangidamku? Apa kowe bakal lega lila yen cabang sing tak andhut iki bakal gogrok wong lanang? Aku kudu kepiye golek saentuke jalma menungsa kang bakal tak kemah-kemah wong lanang. Ya yen pancen kaya ngono enten ana kene wong wadon, aku kang bakal golek mangsan kanggo kowe. Oh. Ah! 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 Hey! Ah! Oi! Ah! Ah! Oi! Ah! Oi! Ah! Ah! Oi! Ah! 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 Eh! Oi! Ah! Ah! Oi! Ah! Oh! Push! Bah! Aduh! Wah!
Ah. Hui. Ah. Ah. Hui. Hui. Ah. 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 Hui. Wah. Hui. Wah. Hui. Ah. Ya, hui. Ah. Hui, ah. Hui. Ah. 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 Iya. Wah. Hui. Ah. Hui. Hui. Ah. Ah. Wong lanang, wong lanang. Om saranane wong yen luhung betalopo kurang tuling Om ilah hengas tomono sidam sekaring bawana langgeng Yayi Permadi Uruhanono iki mau pun kakang kang mimba raseksa iki mau Yayi. Iya Yayi iki mau Mbak Yumu lan pun kakang Cokro Kembang Yayi. Inggih pukulun sarawuh Paduka yang adi pukulun miwah kakang Mbok Betari kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi gonjuk. Iya, Yayi tak tampa liwat pengestuku Tampanono. Iya. Yayi, tak tampa pengestuku Tampanono wong bagus.
Rama Pukulun sumungkeming pangabekti kula mugi kunjuk sumungkeming pangabekti kula Rama Pukulun. Lah, iya. Koma Jaya karo Koma Ratih wis tak tampa pangestuku tampanana. Ah. Yayi Permadi. Nuwun wonten pangandika ingkang dawuh Pukulun. Wis ora perlu jeneng kita matur yektine anggon ulun mrepeki siadi. Muhung mundi dawuh saka Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata dina iki sayekti jumbuh tibaning mangsa kala kang prayoga. Bakal dawuhing Yayi Permadi lan Bratajaya. Dene rerenggan kasuwargan kang awujud gamelan Lokananta wis samekta kayu klebu Dewa Ndaru Parijata Kencana kembar mayang kang sarwa rukma ugi wis cumawis. Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala lombok terong isi mutiara kabeh uga wis kasamektakake. Semono uga para hapsara lan widodari kang bakal nabuh sarta sinden wis sumedya ing karya. Dene Dewa Bagus sarta widodari kang ayu tanpa cacat kang kinarya besaning temanten ulun jenengi pribadi lan Mbak Ayumu Betari Ratih. Waduh, ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pamit. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami dene semanten kanugrahan ingkang kula tampi dereng ngantos rumagang sedaya sampun dipun paringaken dening para Jawata. Iya Yayi, kabeh mau minangka waing lelabuhan anggon kita tansah netepi darmaning satriya utama. Koma Jaya apa dene Ratih? Semono uga aku melu nelakake gedhening panuwunku dene kowe sakloron paring sabiyantu karo bendaraku. Nuwun inggih Rama Pukulun. Saklajengipun kados pundi Pukulun? Ngiras pantes ngenteni wahyaning mangsa kala sarta kumpuling para kadang siadi baliya marang negara Ngamarta. Waktu kang prayoga pun kakang uga bakal tumurun ngarca padha jenengi anggon kita bakal palakrama ngestakaken dawuh miwah ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami Pukulun. Wauta kocap para Pandhawa wis widagda amujuti bebananing temanten rerenggan kasuwargan kayu klebu Dewa Ndaru Parijata Kencana kembar mayang kang sarwa rukma lombok terong isi mutiara pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala tebok swasa kang apupus cindhe puspita sampun sumadya. Semanten ugi gamelan Lokananta ingkang tinabuh dening para hapsara lan hapsari. Abon-abon ingkang awujud rata kencana ingkang pangirit turangga yaksa ugi sampun samakta. Samangke temanten sampun nidih rata kencana ingkang kinusiran dening Jawata.
kairit dening Narendra Sewu negari mewah. Begawan Anoman ugi sampun hambeksa wonten ing sak ngajenging Arata Kencana. Bale Kencana kang asaka sadomas kebon danu pancal panggung kang sungune bungalan cacah 140 ugi sampun saged dipun wujudi. Mesem jroning Wardaya katon bungah Dewi Kunti Nalibrata semanten ugi Raden Permadi miwah para kadang gegancangan bidal ing negari Ndarawati. Kakak Prabu pripun iki lho nyuwun dhawuh lah. Mbak Badra kowe kok ayu temen to, Mbak. Aku ora iso turu, Mbak. Kowe semak men to, Mbak. Mbak Badra. Kowe mrene tak pandang ya, Mbak. Menang. Bresra meneng dhisik iki lagi dirembuk. Paman Sengguni kados pundi? Nggih, ketiwasan sinuwun. Kala wau yektosipun sampun pikantuk kebon danu ingkang pancal panggung namung wonten margi dipun menapa menika begal kalian Gatotkaca. Kereta kencana pangirit Turangga Yaksa lajeng menapa menika bali kencana saka Sadomas dipun begal kalian pun Werkudara. Lajeng rerengkan kasuwargan sedaya dipun begal kalian pun Permadi Sinu. Ripun iki lho, kok sik meneng lagi drembok. Kok sik jengket? Aja luap-laup. Manen tenagamu. Wes, iki
Iki lagi dirembuk. Tegesipun gagal. Paman Sengkuni inggih nyuwun pangapunten. Bapak Durna kados pundi? Menika gampil. Naminipun kekudangan menika mboten kedah dipun wujudi plek menapa ingkang dipun ucapaken sinuwun. Kersanipun kados pundi? Umpaminipun sok nek apa kuwi mau duwe ujar sok nek mari leloro tak belehke kebo. Nggih mboten kedah kebo ingkang dipun beleh. Cekap tuntut kemawon dipun sunduki sikilipun papat lajeng dipun paringaken dhateng prapatan menika sampun naminipun kebo. Lajeng kados pundi? Kereta kencana. Kereta kencana menika gampil. Padoske dokar teng Monas mriku to. Terus dokoki diubet-ubeti kertas grenjeng. Nah, niku pun kados kereta kencana ngaten sinuwun. Lajeng bali kencana gampil melih mung karek digaweke nganggo saka pring. Kereta lajeng menapa menika wanara seta ingkang saged tata jalma ambeksa wonten sak ngajenging kereta. Oh niku Mas Pur dinggoni kaos putih men pun cukup. Lajeng kados pundi Bapak Durna pun pasrahaken kula kemawon. Ayo rabi nggih Purisra. Rabi Bapak Durna, rabi awakne gondel. Mbok Putra. Sarata palwanuting ranmu resing karsani dening kanyo manis elek kira Gusti
kawula nuwun sawetawis lenggah paduka pukulun Bathara Kamajaya. Iwah Sang Bathari Ratih menapa dene para kadang wonten ing negari Ndarawati mriki kula ngaturaken winantu karaharjan mugi kunjuk. Iya. Kulup Sri Bathara Kresna wis ulun tampa ora kurang sawiji apa? Iya nggih Kresna. Iya Kaki Prabu Kresna ora kurang sawiji apa? Nun inggih Koko Prabu. Ya Kresna Jlitheng kakangku. Nggih. Sangat dipukulun samangke keparenga titah Pujangkara ing Ndarawati nyadong dawuh menggah menapa ingkang badhe kaandharaken dhateng para kadang miwah titah Pujangkara pun Kresna. Kulup nggih Kresna ora usah ndadak nganggo lidah sinambung banyu tinalang. Yekti ulun kang kadhawuhan dening Sang Hyang Adipati kinen matedhakake dawuh marang jeneng kita. Ingkang sanyata bebana maneka warna kabeh wis bisa diwujudi dening Permadi kang mengkono kinarya andadar kajiwane Arjuna lan nyatane wis bisa lulus. Mekaten pukulun. Iya Kaki Kresna. Rerenggan kasuwargan kabeh wis bisa diwujudake. Besan Dewa Bagus lan Widodari Ayu tanpa cacat jeneng ulun lan Bathari Ratih ingkang anjenengi. Mengkono uga kapiseta wis ambeksana sak ngareping kreta Kencana Pangirit Turangga Yaksa. Bali Kencana Acaka Dumas lan Raja Sewu Negara. Apa dene kebo Danu Pancal Panggung kang cacah 140 wis bisa diwujudi. Mula kang saka iku reh ning wis teka wahyaning mangsa kala wektu dina iki tumuli daunya Permadi lan Bratajaya. Nun inggih menawi mekaten kula mboten badhe swala pukulun samba nuwun kula diwaji bibekmu Bratajaya kantinen mrene wis teka wahyaning mangsa kala wektu dina iki dauping temanten ngestokaken dawuh diwaji. Iya Kaki Kresna. Samangke kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Sarta kula nyuwun idi lan palilah paduka yang adi pukulun. Badhe andhaupaken kadang kula Permadi kalian Yayi Bratajaya. Iya. Pancen wis dadi jejibahan kita Kaki Kresna, mara gagenggal tindakna.